Sengapatra. Warunge dibuka, ditata sendok cangkire. Panas kebul-kebul, nambah tenan, jarane. Weteng remang-remang, manis-manis pelayane. Saking kapojo, sing dipikir kok ora rumangsa. Emane bakule gawe bingung atiku. Lirikane kok aku gawe miyang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Warunge dibuka, ditata sendok cangkire. Panas kebul-kebul, nyablak tenan kecapane. Remang-remang, manis-manis walayane. Saking kapojo, sing dipikir kok ora rumangsa. Bakule gawe bingung awakku. Lirikane kok aku gawe miyang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Seneng apa iki sisih kok ora rumangsa. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ndak tresnani Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak, nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya, Nok. Iya, heeh. Ngaturke apa ta wigatine aku karo anakku Limbuk bengi iki tinimbalan sowan. Oh ngono. Iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh, Kang Sarto ngaturake tetembangan lelagon kang maneka warna. Heeh. Heeh. Luwih dhisik ayo anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Aku karo kowe ayo bareng-bareng ngucapake Kang Sarto ngungkapake rasa puja lan puji syukur. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi, Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widhi Wasa. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo aku karo anakku Limbuk bengi iki isih diparingi berkah Kang Sarto kenikmatane. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ya mergo saka berkah Kang Sarto kenikmatane pangeran. Aku karo anakku Limbuk Bengi iki bisa sowan manunggalan tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh iya ya, Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Bengi iki dalam rangkaian acara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Adicarane tidak lain dan tidak bukan, iya. Ya kuwi tasyakuran pernikahan. Oh, tasyakuran pernikahan. Heeh. Sapa sing didhaupke, Mak? Ya kuwi temanten kakung. Heeh. Kang Mas kula nuwun inggih menika Kang Mas Jukumara. Oh iya. Melawan? Oh iya. Kaya tinju melawan. Temanten putri ya kuwi Mbak Yuku, Mbak Nur Rinda Yulianawati. Oh ngono. Iya. Mas Jukumara putrane Bapak Jamin Kang sarta Ibu Yati saka dusun Sumber Klampok kene. Iya, dene Mbak Nurinda Yulianawati kuwi putrine Bapak Pratik lan Ibu Laswati uga saka Sumber Klampok kene, Nok. Oh, cedhak. Heeh. Pek nggo. Heeh. Pek tangga. Heeh. Iya, Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Padha-padha Sumber Klampoke. Heeh. Tasyakuran pernikahan wis diadani, Nok. Heeh. Mau siang wis dirupian-rupian, mau awan wis dirupian-rupian. Heeh. Dene adicarane bengi iki ya kuwi acara puncak. Hiburan ya kuwi gelar kelir gantung gong ngenekake wayangan minangka tandha syukure. Ya kuwi keluarga besar Bapak Jamin Kang sarta Ibu Yati kang wis ngunduh mantu. Oh ngono, Mak. Heeh. Iya ngestokke dawuh. Heeh. Kaya ngene iki tegese wong tuwa kewajibane wis rampung, Nok. Kewajibane wong tuwa wis rampung. Kok ngono? Iya. Yen ora kleru anggonku sinau ya, Nok. Heeh. Wong tuwa kuwi duweni kewajiban cacah telu. Oh, kewajiban cacah telu. Iya. Kewajiban angka sepisan ya kuwi jenengke anake kanthi jeneng sing apik, kanthi jeneng sing becik. Oh, ngono. Heeh. Ki Mas Jukumara karo Mbak Nurinda Yulianawati. Oh, ngono. Heeh. Kuwi kewajibane wong tuwa angka sepisan ya kuwi jenengne anak kanthi asma sing apik, jeneng sing becik. Oh, ngono. Heeh. Dadi asma kinarya japa ngono kae. Heeh, jeneng kuwi donga, kudangane wong tuwa. Oh, ngono. Heeh. Apa ana jeneng sing elek? Enek. Jeneng sing elek enek. Contone jeneng sing elek ya apa? Lah, tanggaku enek wong jenenge anak, kuwi ora nggo petungan, jenenge elek, jenenge ora apik. Contone sapa? Enek tanggaku ki jenenge Lekno. Lekno. Lekno duwe anak, duwe anak, duwe anak dijenengne sapa? Kacuk Ndratno iku apik. Oh, Kacuk Ndratno. Heeh, apa apik ngono kuwi? Iya. Ngguri omah Bu Endang, Bu Endang duwe anak dijenengne sapa? Nunuk Ndrati kuwi apik. Oh iya. Heeh. Ya kuwi nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan, upamane, yoh upamane kacuk kolor, heeh, nunuk kok kidul tabrakan brus, tabrakan. Heeh. Sapa sing tabrakan ke lho? Sing tabrakan anu kacuke Lekno tabrakan nunuke Bu Endang. Apa ora apik ngono kuwi? Iya, heeh. Dadi jeneng sing apik. Heeh, jeneng kudu sing apik, jeneng kuwi kudu sing becik. Oh iya. Iya ya, Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Iya, kaya Mas Jukumara, Mbak Nurinda Yulianawati. Heeh, kuwi jeneng sing apik, jeneng sing becik. Heeh. Mula wis sak pantese awake dhewe ngaturke panuwun, ngaturke panuwun. Heeh. Mosik balik ning benang merah, heeh. Mau kewajibane wong tuwa angka sepisan ya kuwi jenengne amak anak sing becik, jenengne anak kang apik. Oh, angka loro. Angka loro kewajibane wong tuwa nyang anak ya kuwi nyekolahke sak dhuwur-dhuwure. Oh iya, heeh. Banjur kewajibane wong tuwa sing pungkasan, heeh. Ya kuwi ngrabekke nyang anak. Oh, ngono. Heeh. Nek telung-telung perkara iki wis dilakoni kanthi bener becik, iya. Tegese wis rampung utawa wis pundhat sing dadi kewajibane wong tuwa marang anak. Anak wis wani mandiring pribadi tanpa gantungke kebutuhane marang wong liya. Oh, khususe marang wong tuwa. Oh, ngono, Mak. Iya, ngestokke dawuh. Heeh. Alhamdulillah, tambah sedulur tambah rejeki, tambah sedulur tambah rejeki no. Iya, Ternyatane pagelaran ing bengi iki, heeh, uga disiarkan langsung. Oh, disiarkan langsung. Disiarkan langsung lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Eh, ngono. Dadi iki sing kepareng mirsani, iya. Ora mung penonton kang ana ing lokasi, penonton sutresna budaya pecinta wayang kulit, heeh. Di seluruh dunia sing tansah mengikuti channel awake dhewe uga melu mirsani lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh, ngono, heeh. Dadi iki ditonton kabeh sutresna budaya pecinta wayang kulit. Heeh. Melu-melu ndongake temanten sekarone no. Oh iya, iya ya Mak, iya, heeh. Alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe iso sowan. Heeh. Ana ing Sumber Kelampok, desane Macanan. Iya, heeh. Awake dhewe rong dina iki no. Oh, rong dina. Heeh. Rong dina calone awake dhewe ning Macanan, sesuk ya ning Macanan meneh. Oh, ngono. Heeh, urung nyadranan. Lah iya, heeh. Wah iya, heeh. Wis pokoke ngalor ngidul ngetan ngulon iki pokoke awake dhewe mbethok ning Macanan. Pancen kaya mengkono no. Iya. Ya saiki biyung arep ndongake apa marang temanten kekarone kang wis kasembadan apalakrama ana ing bengi iki. Ah, dongaku banyu mili no, banyu mili. Iya, tintingane, Mbah. Iya. Muga-muga temantene kang wis kasembadan palakrama utawa kajatukrama, heeh. Muga-muga pangudang-udangku, iya. Dumateng temanten kekarone dadiya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, heeh. Fidini fidunya hatal akhirah, heeh. Satemah bisa mewujudkan baiti janati, rumahku adalah surgaku. Iya. Satemah bisa antuk golek kencana kang bisa tata jalma, ya kuwi wujude putra kang soleh utawa putri kang solehah kang bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Ah, eman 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 eman. Awake dhewe sowan ana ing laladan Macanan ora mung bengi iki. Heeh, ning disambung sesuk uga awake dhewe sak rombongan uga gelar ana ing Macanan meneh. Oh ngono, rong dina. Heeh. Sesuk, heeh, sesuk lakone apik no. Oh ngono. Heeh, Banjaran Narayana. Oh ngono. Heeh. Banjaran Narayana. Heeh. Narayana nganti Kangsa adu jago nganti tekan Narayana dadi ratu Prabu Kresna. Heeh, lakone apik-apik. Oh iya, heeh. Disambung sesuke meneh no. Oh ngono. Heeh, barong dina tekan Macanan, terus tanggal 15. Iya. Awake dhewe ana ing laladan Bulu Putren. Oh, Bulu Putren. Heeh. Iya, lakone apik Banjaran Gatotkaca. Oh iya, heeh. Iya. Banjaran Gatotkaca, heeh. Tanggal 15 ning Bulu Putren. Oh, ning Bulu Putren. Heeh. Bintang tamune nek ora kleru Mbak Manohara. Oh iya, heeh. Tanggal 15, heeh. Nek pengen nonton neh 16 nek jek kurang nontono ning di Cepu Blora. Oh iya. Nonton wayang po minggat jane. Mbok menawa. Iya. Iya ya, Mak, iya. Heeh. Wis pokoke awake dhewe berkesenian sagadu ing nalar, sakadaring lampah, njaga kesehatan. Oh iya, heeh. Merga jarine para senior-senior, para pepunden-pepundenku kae, wujute dalang kuwi sinau babakan ilmu-ilmu utawa kawruh-kawruh babakan pedalangan, meliputi akeh nok sing disinaoni, babakan suluk, karawitan, sabetan, cak-cakan, sanggit, antawacana, catur, dan lain sebagainya. Iya. Ning nek wis kabeh kuwi menguasai, iya. Kari piye carane karep ben ketampa ning masyarakat. Lah iki sing angel no. Oh iya, heeh. Nek wis ketampa ning masyarakat, kari piye carane ngreksa utawa ngopeni nyang awake ragane. Heeh, ditari awake iki kuat ora? Oh iya, ngono ya, Mak. Heeh. Mula kudu dijaga kesehatane. Heeh, pancen bener kaya mangkono. Iki mau uga ana titipan no. Titipan piye? Iki piweling kanggo temanten kekarone. Oh, temanten kekarone. Heeh, aku mau dititipi weling, dititipi nawala ya kuwi babakan pitutur-pituture wong omah-omah saka pepundenku sing ora kena ndak sebutake. Iya. Minangka pitutur kanggo awakku dhewe lan kanggo temanten kekarone. Oh ngono. Heeh, aku minangka dadi dalang dikon medar utawa dikon menyampaikan. Oh ngono. Heeh, awake dhewe mung dadi lidah perantara. Oh iya, heeh. Contone piye, Mak? Heeh, iki ana ngene ya, Nok. Ana pantangane wong omah-omah. Oh, pantangane wong omah-omah, pantangane wong sing wis membangun bahtera rumah tangga. Heeh. Ya kuwi ana 10. Ana 10 ya kuwi pepacuh tumrape wong omah-omah. Iya, piye, Mak? Heeh. Angka sepisan ya kuwi aja kulina nyepelekake siji lan sijine. Iya. Tegese tumrape wong jejodohan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan sing ditindakake dening pasangane. Aja mung nyawang alane wae ning katana becike wae ya, Nduk. Oh ngono. Heeh. Dene kang angka loro ya kuwi aja nggedhekke sujana sing tanpa panaliti. Iya. Tegese aja gampang dakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine ya dirembug kanthi sareh lan wicaksana. Iya. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jroning ati sapa sing ngira. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya. Pepacuh angka 3, heeh. Ya kuwi aja gampang nyalahke. Iya. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana manungsa sing sampurna uripe, mula kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Ngono. Heeh. Sabanjure angka 4 ya kuwi aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodohan mono rong jiwa. Raga loro jiwa siji, raga loro jiwa siji. Heeh. Mula rasane kudu manunggal, aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembug terang-terangan, aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden. Iya. Heeh. Sabanjure angka 5 kudu sing apa anane, tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Iya. Heeh. Sabanjure angka 6, angka 6 ya kuwi aja gampang muring. Tegese samubarang kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi kanthi sabar. Nggih. Heeh. Angka 7 aja lelamisan. Kabeh isine ati kudu dilairake kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar ya, Nok. Iya. Heeh. Sabanjure angka 8 kudu ngudi kadiwasane jiwa. Iya. Wong omah-omah kuwi pendak dina kudu ngudi supaya mundhak diwasa pikire. Angen-angene, gunemane, tingkah lakune kudu saya diwasa. Aja malah mundhak dina mundhak mbucahi ya, Ngger. Nggih. Heeh. Angka 9, angka 9 ya kuwi aja nyepelekake perkara. Masalah gedhe utawa cilik kabeh kudu entuk kawigaten. Aja nyepeleke perkara cilik sebab yen ora enggal dirampungi masalah mau malah dadi gedhe. Nggih. Heeh. Sabanjure angka 10 sing pungkasan, sing pungkasan ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Wong omah-omah kuwi kaya sawijine negara. Abot enteng kudu disangga warga negara kono dhewe. Bangsa manca ora kena nyampuri urusane negara kuwi mau. Semono uga wong jejodohan. Iya. Senajan ngalami reruwet sing kaya ngapa kudu dirampungke dening keluarga kono dhewe. Wong liya ora wenang melu-melu utawa nyampuri sebab mangkono mau ora malah ngrampungke masalah lan sok malah nambahi ruwet, Nduk. Iya, heeh. Kuwi mau dawuh saka priyayi kang ndak tampa, kinen ngaturke marang pinanganten kekarone. Ngono, heeh. Iya, Mak, iya, heeh. Mula sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, heeh. Awake dhewe ngaturke sing alus-alusan dhisik, heeh. Konjuk marang pinanganten kekarone. Iya, heeh. Tembang kang minangka pangudang-udang kanggo temanten kekarone. Ngono. Heeh. Arep ngaturke apa, Mak? Minangka dadi salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing season limbukan. Aku nyuwun nuwun inggih menika tetembangan Setya Tuhu, langgam Setya Tuhu. Heeh, dipun bawani Sidawasih. Ngono. Heeh. Katur pinanganten kekalih. Oh ngono. Heeh, Setya Tuhu. Mugi-mugi pinanganten tansah setya ing janji kang sarta tuhu. Atut runtut reruntungan pindhane mimi lan mintuna bawane Sidawasih. Heeh, sida kelakon asih tresna. Iya. Heeh. Monggo dipun bawani riyin Mas Heru Sidawasih. Nggih. Monggo. Pamintaku Nimas Sidasih atot rutut tansah reruntungan ing sarina sawa ngene Sarinane sawengine tansah atut runtut reruntungan. Heeh. Nadyan adoh kaya ngapa ning atine tetep manunggal sawiji no. Oh ngono. Heeh. Monggo dipun lajengaken, Mas. Datan ginggang sarambot lamun adoh Caketing ati. Lamun adoh caketing ati, ngono heeh. Jauh di mata dekat di hati ngono kae tembunge. Iya, heeh. Ajeng yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu. Terus pindha mimi lan mintuna hayo barang nimas anatapi wajib. Terakhir sida asih brayan. Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng pinanganten kekalih. Iya, Mak. Heeh. Nuwun inggih menika Kang Mas kula Mas Jukumara, heeh, Kang sarta Mbak Nur Rinda Yulianawati. Heeh. Semoga bahagia selalu, heeh, tembange dibacutke setya tuhuna. Ngono, heeh. Kula nyuwun ingkang nyekar nuwun inggih menika Mbak Yu kula, Mbak Deni Denko minangka salam pambuka no. Oh iya, heeh, langgam setya tuhu, heeh. Yo, alon-alon waton kelakon, gremet-gremet waton slamet, sareh-sareh watone pikoleh. Iya. Mangga Mbak Denko buka celuk, heeh, heeh. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Awake dhewe pentas bersih desa nyadran, heeh, macanan tanggale 18 Juli no. Oh, 18 Juli, heeh. Dadi sesuk Kuwi wong kagungan kersa, heeh. Nek 18 Juli sok bersih desa utawa nyadranan. Heeh, heeh. Iya. Lakone apa? Rong njaluk no. Iya, rong njaluk. Heeh. Wis anggeni ya, e. Iya. Ya, heeh. Lanjut. Kalih rambahan Mas Arya. Yuk. Mugi entuk berkahing widi andika tansah liman Langgam setya tuhu minangka salam pambuka wonten ing season limbukan ugi katur sedaya sutresna budaya pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Mugi saged karenan ing penggalih dados kanca lek-lekan. Ya, monggo bersama Mbak Denko. Yo. Masuk. Aku kang satya satuhu Bengi iki ning macanan, sesuk ning macanan, Juli ning macanan neh. Wah, aku po golek perawan macanan ya. Ha iya, heeh. Enek ora ya? Heeh. Kathah. Heeh. Wong macanan wedi karo macan ora ya? Heeh. Ya, heeh, lanjut, Mbak. Ditelaske Mbak Denko. Mugi entuk berkahe widi andika tansah liman mung sajake satya kula. Matur nuwun Mbak Deni Denko ingkang sampun ngaturaken langgamipun setya tuhu. Iya, heeh. Muga-muga nek Astabrata pintas ning acara mantenan kene iki anggota-anggota Astabrata kecipratan berkahe bendang uga nyusul dadi manten no. Oh iya. Amin, heeh. Akeh sing jaka kok nok pengrawite. Iya, heeh, sinden-sinden ya akeh sing perawan. Oh ngono, heeh. Sinden-sinden Astabrata, heeh. Iki upamane sing saka kene dhewe jejerku iki asmane Dik Betrisia. Wah iya, heeh. Iki ya wis suwe izin nok, heeh, heeh. Iki nek izine kanca-kanca bingung nok. Oh ngono nek Dik Betrisia izin, wah bingung nok. Heeh. Ki ya jek perawan, konone neh ki, wo iki wis putra sing konone. Mbak Dwi Kumala. Heeh. Kumala kok Kumala. Heeh. Heeh. Bu, iya, heeh. Wis putra siji, heeh, mijil cewek. Heeh, heeh. Sing konone neh Mbak Penny iki ya insyaallah perawan, insyaallah. Kok nganggo insyaallah? Aku ya urung pati tepung kok nok. Iya, heeh. Lah nek sing sampinge Mbak Penny, wah nek kuwi malah perawan ting-ting no. Ngono, heeh, perawan, heeh, perawan maksudnya 30 tahun kepungkur. Iya, heeh. Terus sing kono sampinge neh Mbak Sri Wahyuni Pesek. Wo ngono, heeh. Mbak Sri Wahyuni Pesek iki ya arepe nyusul yake no. Iya, heeh. Arepe nyusul dadi manten, ngono. Heeh, dirampungne sekolahe dhisik engko lagi palakrama. Iya, heeh. Terus nek Mbak Denko, wah ini iki wis cetat-cetet iki wisan. Iya. Heeh, heeh. Lah nek sampinge kono dhewe iki, lah iki perawan poduk iki. Heeh, heeh. Njajal, heeh. Njajal kon ngadeg nok, kon ngadeg, heeh. Ki ketoke sesepuh ki ben tutur-tutur karo manten. Oh ngono, heeh. Ben tutur-tutur karo manten. Diwalik slendro, slendro, slendro. Heeh, heeh. Heeh. Heeh, kon ngadeg. Heeh. Serampat, serampat, serampat. Yuk, yuk ngadeg ben dituturi karo ki PNS pini sepuh nok. Iya, heeh. Yo, Mas, heeh. Mangsaku sinden semene kok sing paling ayu iki. Wilujeng dalu, selamat malam, Ses. Injih, wilujeng dalu. Iya, lho, penggemarmu akeh banget iki lho. Kuwi penonton bayaranmu apa asli penggemar kowe? Niki to. Heeh. Angger wis bar dikeki ya ngono kuwi. Iya. Dikeki telek piye to? Mboten kaya sa. Engko wis saloke ya. Piye piye ayu ayu kok. He lah wong kono mangene kok aku lagi mlaku. He sing nguri dhewe iki wasu. Ayu, ayu. Ayu kok asu. Ayu. Ya, niki manggil kula Mbak, Bu, Nyonya napa Nyahnyo? Ya sak geleme. Mbak mawon nggih, Mbak nggih. Nyahnyohe apa-apean. Paling ya nek aja isin lah rasa isin. Lah mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Iya, iya. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Ya Yu. wilujeng dalu, selamat malam. Alhamdulillah kabarnya sehat. Sehat. Semangat nggih. Nggih semangat. 2 malam ketemu saya. Kemarin Nggih. ketemu di Ngawi, Nggih teng Gandri nggih. Gandri, sekarang ketemu di Macanan. Nggih. Tidak mengurangi semangat kan? Mboten. Oh iya. Semangatku ki yo nggur sampeyan lho. Ngaten nggih. Heeh. Alah iki nak ra takeki nopo semangat-semangat kuwi. Tapi tekake saiki mang, ayo semangat Dik aku. Heeh. Dik, Dik ingi aku ya. Iya. Dek oh, Dek ingi. Lah iya Dik ingi barang lho Mas. Nderek tepang gladi wanuh, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak Tak kaplok. Sayang. Tak sayang. Namanya siapa Mbak Yu? Kula. Nggih no. Duh. Paijan dengkulmu kembet kuwi. Kok iso dengkulmu kembet iki lho. Lah mlayu nang ndi nek ora kembet kok. Iya iya. Namanya siapa? Kula. Mm-mm. Nami kula Tumpuk. Tumpuk alias kok Paijan itu kok iso. Aja aku duwe pacar nang kene Mas mbiyen. Sampeyan Mbak Tumpuke duwe pacar ning kene? Jane omahe kono lho ndi wi ngisor kono lho. Omahe ndi? Macanan ndi omahe? Parno piye Parno dudu Parno. Daleme ndi daleme? Parno kono kuwi mang tak titipi sepeda emang. Lho, sam aku ngene. Lho, Mas aku ngono puangkling Mas aku. Lho, wis nate kenal karo Pak Parno? Halah mbiyen karo aku ngene lho Mas. Ngene iki piye? Ngene iki piye? Tau duwe hubungan? Piye? Mamange satru terus wawuh ngono lho Mas. Oh, tak kira duwe hubungan. Hubungan apa? Lah gak jarene duwe hubungan karo wong macanane omahe ndi? Omahe ngisor kono lho. Saiki rabi nang kene, aku mung yo petuk neh akeh Mas cewekku. Cewek apa cowok? Lha iya cowokku. Cowokmu. Anu jenenge Mas Lamidi. Mas apa? Lamidi. Omahe macanan. Nang ngisor iki lho. Pundi ta Lamidi jenenge ndi? Walah Didi. Wong wedoke akeh pitik roh lanang wedoke ya Di. Di. Dadak dipek lelah to malih. Heeh. Walah ya kuat-kuatno lah aku. Kuwi mbiyen arep tak rabi gak sida. Apa nakal Lamidi apa nuwakal? Gak, Mas. Tapi nek karo kowe ngono ki anu ya, apa ki ketok sayang, Mas. Oh, sayang. Lamidi ki suwayang karo kowe suwayang. Jaman semono bakar telona aku dikek empole tok dadak. Empole piye? Empole. Ya sing bongkote tok kae, Mas. Pucuke dipek lah kuwi ta malih. Ya duwe bojo loro kudu adil. Lah bojo loro apa sitok bangkaan kemeng kok dadak loro. Oh, iya iya. Niki acarane pernikahan Mbak Tumpuk. Niki nggih. Nggih no. Ya jenengan oh nggih ular-ular kuwathah lho Mas. Mboten kula titipane saking pepunden. Kula hanya menyampaikan aku arep nuturi apa wong ya aku rung omah-omah. Oh, piyayi macanan wong macanan iki pun ngerti sedaya. Dalang Akbar niku dalang tesih Joko durung kambon wong wedok. Iya urung, ndek ngenane diamboni lho Mas. Hah? Dijaluki foto. Lah iya, ngene nang kowe ambune ngono kok rong mambu. Heeh. Maksude dijaluk foto Mas. Kan anu badhe pentas ngenten iki ndamel parfum to. Ngono terus wong wedok. Ambune ngono rong mambu wong wedok. Heeh. Maksude iki maksude durung kambon wong wedok belum pernah menjalin hubungan. Iya. Pernikah nak hubungan mbuh aku dhewe yo gak ngerti. Nak nikah ya urung nak hubungan aku dhewe gak genah. Wong ya bengi iki peteng. Nak lampune mati. Oh iya. Nak urip ya pih kadang pernos kaya ngene iki. Nyuwun sewu sakmene mbiyen. Kowe kok ketoke mencurigakan status perjakaku to, Mbak? Ora, Mas. Wong ya kabeh iki. Loh, KTP ku ki keterangane belum nikah. Ya sing ya ya. KTP. KTP ku belum nikah. Nikah lho ya. Nikah ya nak kawin, Bu. Hei. Ini kayak podo ya karo kawin ya. Podo. Kayak ngene. Wis sing jeponge mesti ngweres wi. Kan ditakoki ngene to, Mas. Mas, kamu sudah kawin belum? Ngono kan kan kawin to? Heeh. Ngono kok ngweres tak antemi dhewe kowe kok. Kawin itu maksudnya nikah sama. Nikah sama. Sama. Ngono lho. Heeh. Kenapa urung, Mas? Warna ndi, Mang? Ya Allah. Jan rumangsa. Niki pernikahannya Mas Jukumara dan Mbak Nurinda Yulianawati. Nggih. Niki mantan wedok, nama panggilannya siapa, Pak Bu? Oh, Rinda, Rinda. Eh, Mbak Mas. Rinda kali Mas Jukumara. Anu Mas, yo jenengan mang kan 10, nah aku nggur 5, Mas. Aku meng anu, menyampaikan dari orang 10 pepacuk. Aku lho nggur 5. Limo itu apa? Jajal tuh. Mo 5. Mo limo itu apa? Mlumah, murep, Murep, mlebu, melebu, metu, metu, modot. Modot sik. Kowe aja ngawur lho. Iki disiarkan langsung live streaming. Lho iki nek artine, Mas, Konotasimu pornografi mengarah ke seksual lho. Iki ora porno, Mas. Lah Iki pitutur. Lah aku meng kan cetha to, hubungan kudu iso njaga perasaan. Lah kok iki mlumah, Ya iki murep. yo kena dingge pedoman, Dul. Eh, Dul. Dalah kok, Dul. Den. Den, heeh. Melumah, murep, melebu, metu, modot. Ngono, Mas. M pertama, Mlumah. melumah. Apakah arti dari melumah? Ayo, kupingku iki krungu gak budek namu. Banter-banter. Heeh. Sone apik kok. Nggih. Mlumah tegese temanten sekalian. Heeh. Niku kudu terbuka. Oh, melumah artinya terbuka. Transparan. Yuh, yuh lambene kaya silit pitik transparan. No, rungokno no. Hei. Transparan. Oh, apa adanya. Tidak boleh berbohong sama pasangan. Yo, nak nak iya ya iya, nak ora ya ora. Nak pancene wi bener ya dibenderne, nak pancene salah ya disalahne. Melumah nggih. Melumah. Nek Lamidi wis melumah urung, Meng? Sing lumah ya lah. Eh, Hei. eh, anu matur suwun yo lah, aku mung digekne kopi iki dadakno. Anu marumu kuwi. Eh, yo lah, Marumu. yo lah ngene. Rene lho apa ora apa-apa we nak dadi biyen dadi maruku ora apa-apa tak gekne kopi ya. Nggih aku ngono. Iya. Wah, dan Lamidi guaya no. Lamidine ngene. Aku we ngono. Jan, M pertama melumah. Lumah. M kedua, Murep. Apakah arti dari murep? Kudu wong lanang iso ngayomi wong wadon. Oh, murep. Heeh to. Nafkah lahir, Saka nafkah tembung batin. Arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Sik to ki sinden omongane kaya moden to. Ya mudun ya ben. Kok iso ndalil barang ngono lho? Eh, wong lanang ki kudu nguasani wong wadon. Siji Ngayami, heeh. Ngreksa, Mas. Ngreksa. Ngreksa. Dadi tembung ngayomi ki relatif. Oh, relatif. Wah, Dadi ngayomi ya. Terus nek nek perkara sing sekirane wadi aja dibuka. Oh. Baik wadine manten lanang, wadine manten wadon, kuwi aja dibuka nang gone wong liya. Oh, dadi Lamidi karo lah gak oleh buka-bukaan. Oleh apa kuwi kurang gedhi, kurang cilik, kurang ompo, Weh. itu gak usah diomong-omong. Kuwi apa kurang gedhi kurang cilik? Nalare. Oh, nalare. Nalare. Ki yo ngures ki sik Joko tapi ngeres. Jere sik Joko ngures nang adu bilah. Melumah, murep, M ketiga apa tadi? Mlebu. Melbu. Heeh. Maksudnya melbu? Mlebu masalah ekonomi. Oh, melbu ekonomine. Eh kayane sak piro? Eh. Rungokno to no. Iya. Upamane kunir ki rega piro upamane wi. Ngono ya, upamane lir pamane. Lir pamane yo. Asung lilir akeh Anyar iki, tumane. lir pamane. Asung lilir akeh tumane. Oh. Heeh, melbu, heeh. Melbu ki ekonomi. Kayane sak piro? Dipontok-pontok endi sing mlebu tabungan, endi sing dikayani nggo wong wedok. Dibelanjane. Mm. Kuwi mergo metune. Oh. Metune mlebune sak piro, metune sak piro, wingko sing ro ya nggur manten loro kuwi. Oh. Aku gak oleh roh aku. Aja roh, aja roh. Boyo dolan to, nek guyung ngakaki anake turu kaya ngono kuwi lho jan tenan. Mlebu ekonomine. Jadi mlebune sak piro, metune sak piro kudu iso nraksir. Iya. Kudu iso ngira-ngira lho, Mas. Nafsir, nafsir. Dadi cara mlebu nafsir ya apa aku nafsir kae ngono. Bonang babuk. Janakane kae ta? Janakane. Heeh. Naksir. Dadi pamane kayane 100, ki dingge blonjo sampe 120. Kudune ya nggur 50. Oh. Omongono no bojomu no. Pamane kayane ki 70, ya metune ya kudune ki nggur 40. Iya. Kuwi sing 20 nggih sangu anake karo dicelengi. Heeh. Piye-piye? Heeh. Kenakalan-kenakalan. Terus M terakhir. M terakhir modot. Modot iku kudu siji. Heeh. Masalah ekonomi kudu iso cara wong tanine mbiyen, Mas. Heeh. Kudu iso kena nggih cokot-cokot alot, iso ngolor-ngolor. Aja sampe dicuresne. Ngoten to nggih? Nggih. Terus masalah etika utawa nalar kuwi kudu iso modot. Oh. Maksude iki kudu iso ngrembaka. Aku sik Joko, sik prawan kae ngene iki, iki wis rumah tangga kudune ngene iki. Oh, ngono. Heeh, heeh. Lek sampean ngene iki perawan apa wis omah-omah? Aku to? Heeh. Nek. No, rasa omong no. Aku kunciku nang kono kuwi. Iya. Modot pemikirannya berwawasan luas. Wawasan luas. Iya. Ngono lho. Aja nggur istilah iki egone dhewe. Iya, ora masuk, kena. Masuk. Ora kena Gus. Ngono kuwi lho maksude. Iya, Ya ketoke iki purno, tapi asline ya prono tenan kuwi. Kok malah purno tenan. Ora Mas, enek artine. Mus, heeh. Ngene, aku arep tanya karo sampeyan. Pripun? Aku mung arep munggahi enek sing ngomongi penonton iki. Pripun? Kuwi mboten sinden lho, Mas niku modin. Sing ngomongi sapa? Ya eno ketoke. Eno apa Lamidi? Aku ki nggur pengen teko, aku kan jek Joko to. Kok manten-manten ngene kok dikeki kembar mayang, dikeki janur ngono apa yen artine to? Akeh Mas wis artine no piye piye. Mosok to? Aku diwejang karo Lamidi wi bahaya. Lagi janur Mas ya. Janur. Janur. Heeh. Jane cahya nur mencorong. Oh. Dadi cahyane mencorong mulane sambung tuwuh kene karo kene iki digathukne antarane besan kene karo besan kono kon padha ajer padha napa niku cemorong cemlorong cahyane. Cahyane. Gak oleh prengut-prengutan kaya ngidik telek gak oleh. Oh iya. Janur iki artine cahaya sing mencorong. Antarane kene karo kono ya sak mantene wi kon sing duweni ati cerah, wajah cerah. Amin. Terus bar janur iki apa neh? Enek apa neh yu? Enek apa neh? Nang kono wi. Heeh. Cengkir. Oh, cengkir. Cengkir niku napa artine yu? Manten wedok dititeni nek wis kenceng kudu dipikir. Ngene iki kaya purno neh to. Aku jek Joko rung genah wong wedok lho. Kok iso mbok kenceng-kencengne sing wedok kudu mikir ya apa wi? Wong urung genah kok jere purno lho kaya. Jan ora ngajur kowe iki. Jere urung genah kok jerene purno. Lah maksudnya nek maksudnya upamane kae madhep rene to. Cengkir to. Nek kenceng kudu mikir. Kenceng kok ngene lho. Nah meragan wis jan saru tenan. Nek wis kenceng ngono. Sarune nemen wi. Aja ngono. Oh gak lah ya. Nek wis kenceng ngono lho. Oh. Ya. Piye Mas Teh sing dipikir apane? Cengkir kuwi kudu ngencengke pikir. Lha iki lho cengkire nang kono lho. Oh iya. Ya to ki. Heeh, Cengkir. Mantu bubak to niki. Oh alah kaya to kok 1 2 3 4. Jare Lamidi ngene, angger papat ngono kuwi mesti mantu bubak apa ngono. Aku mesti iya ya di iya. Heeh. Oh, cengkir niku kudu ngencengke pamikir. Ngencengke pikir, nuwun nang ngersane Gusti, muga-muga mantene iki dadi manten sing sakinah, mawaddah, warahmah. Dadi jejodohan rumah tangga sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Ngono, Mas. Satu lagi upama janur terus mengcengkir upama kembar mayang ya apa? Artine. Kembar mayang ke isine akeh Mas ya. Oh ngono ya. Enek manuke. Maksudnya manuk ya apa maksudnya manuk? Keris manuk to? Heeh. Mantene kudu duwe manuk. Hei. Maksudmu piye kok manuk? Alah nek ora duwe manuk ngajak pegatan Mas. Maksudnya piye kok duwe manuke piye? Maksudnya iki sing dikiasne, sing dicontone nang kembar mayang ke manuke manuk merpati. Manuk doro. dara. Manuk dara ki nek sing wedok angkrem sing lanang golek pakan, sampeyan titeni. Oh. Dilolohne sing wedok. Wong kene ya ngono, nek sing wedok angkrem sing lanang ya golek pakan, Bang. Golek neh. Udelmu kembet wi. Niku namung kirata firasat, Mas. Ken nyonto. Heeh. Ken nyonto ngoten niku dadi sing manuke kena nggih conto, ngoten lho nggih. Niku sing jenenge sehati. Oh, sehati. Sehati. Iya. Sehati. Iya, iya. Oh, iso bulan baleni, heeh. Dadi nek sing lanang ngayani, sing wedok Kuwi antarane loro-lorone iki saling pengertian, Mas. Saling pengertian. Oh. Wis genah nek mbiyen ki wong enak wong loro, sing wedok ki tapa, napake anake, sing lanang golek panganan dilolohke. Ngoten ta nggih? Kurang percaya sampean delok manuk dara kae lho. Heeh. Sampean yo dilolohi ngono. Aku mbiyen yo dilolohi. Sing lolohi sapa? Alu alu. Sing lolohi Lamidi. Oh, Lamidi ya. Jajal Mbak Tumpuk, Yu Tumpuk. Sampeyan ngene iki nuturi penonton, nuturi aku ngene iki aku melok belajar. Saiki nuturi pesinden-pesinden yang masih perawan. Lah dalah. Kok lah dalah? Mas. Pripun? Saiki kalah karo Google, Mas. Oh, Google. Kadang ki wong jenenge siji jodoh, loro pati, rezeki niku manungsa gak enek sing ngerti. Ngoten to nggih? Nggih. Kadang halo Mas, fotone ngene. Heeh. Bae foto 25 tahun sing kebongkor. Ya, akeh ngono kuwi. Ngono yen. Heeh. Semua ayanan saya di sini nek didelok lah kok bae wong wis tuwek. Ngono iki enek, Mas. Oh, enek ya. Kadang nggih nyun sewu nggih. Kadang niku jodoh niku ora mergo srawung ngoten mboten, kadang niku saka chat-chatan ngene nang arep. Chat-chat ya. Chatting, chatting. Chattingan ngene. Kadang iso dadi jodoh. Mungkin kleru sandal ya iso dadi jodoh. Oh, nek jare wong sepuh ngono. Kijolan sandal iso dadi jodoh. Iso dadi jodoh. Heeh. Mang sandalmu kijolan ora? Aku to. Enggak, Mas, tak cangking terus. Iya. Engko nek didelikne Lamidi. Iya. Jajal ya karo tak ngadekne sinden jajal tuturono umpamane. Oh, ngoten. Lah iya no. Iki uga menyelam sambil minum air, ngaturi geguyonan karo nembang-nembang. Iki saka manten nyuwun lestari ninggal katresnan sesideman sarung jagung. Mbak Penny dhisik, Mbak Penny. Niki sing kula arane wau insyaallah perawan niki lho. Niki. Iya no. Yuk jumeneng sepatana cah coba kaya ngapa ben ngancani Yu Tumpuk. Heeh. Yuk sepote kaya ngapa? Ya. Kenalan sik Yu Tumpuk. Heeh. Saking dalu. Dalu. Wis kedalon apa, Gung? Sampun. Wih, berarti wis ra kena dipangan nak kedalon iki. Ayo kenalan sik. Dia tadi didangu siapa namanya? Didangu Man Robuka sapa pengen? Didalu namanya siapa kok Man Robuka itu? Namanya siapa? Nggih, kula namanya nggih. Jasi. Salah, suarane nah apik. Salah. Nggih, kula Penny Pramesti. Pramesti, nggih. Pidalem saking? Saking Saradan, Madiun. Ben nak njokino beh kentel ra ngerti. Wes wes. Oh, bis mandeke disalib ya. Lah mandek iki. Lah iya. Lah mandek kok. Lah iya. Salib. Iki yo isih perawan lho, Mbak Yu Yu. Jenengan perawan nggih. Nggih tasih, alhamdulillah. Tekonono kriteria laki-laki yang sesuai sing kok pingini ya, besok nek dadi bojo iki sing piye? Nggih, kula mbot cara ngene iki jajali. Heeh. Sing ndi Pak De? Sik tonono. Upama penabuh, penabuh. Penabuh iki sapa? Sing upama nabuh. Sing aja gender, gender iki ngruwet nek bengi. Apa sapa? Sing aja sing ngegong ya tabuhe gedhi kae. Anu, sing nyelentem. Heh? Nyelentem, selentem, nyelentem nggih. Oh, sing nyelentem niki asli macanan. Asli anak macanan. Berdiri, berdiri, berdiri. Sut, sut, disut kameranya anak macanan. Gini tok, gini tok. Gini tok. Ayo. Ini. Gini, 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 gini. Wah. Kono sing kono urung. Sing guri, kurang guri, guri, kurang guri, kono guri-guri urung. Kono guri-guri. Wis aku tak tambahi, aku tak tambahi. Ji, Ji. Kaya wong nyalek. Ora usah kuwatir tak tambahi. Tambahi napa? Omongan ra genah. Niki asli macanan niki. Asli macanan. Biyen yo sak riting masaraku, Mas. Oh, sak leting, seangkatan? Seangkatan ngene Pak Ali kono lho mbiyen. Oh. Oh, belajar dalang. Koyoke ngono, Mas. Weh. Niki nggih saged dalang lho, Mbak Penny. Niki sinden, moden, dalang kabeh dipek. Maling. Maling ra apa-apa, maling gre bojoku. Maling lamidi. Aja mbok anggap ya. Aja anggap. Seneni putune. Halo, Kak, aku meng nang kono suwi tenan kok. Iki berarti Mbah Hutimu, Nduk, iki. Iki Mbah Huti. Mbah Huti nak ngene iki, nak kono nak wis metu ya Mbah Anang, Mbah Akung ya. Anu, Mbak Penny, dalem. Minangkani permintaan dari manten niki ninggal katresnan riyen nggih. Nggih. Heeh. Sing bawa ben yu tumpuk. Oke. Sembarang. Heeh. Apa bawane iki? Wis manut sembarang pokoke pelok ngono ae. Slendro biasa. Pelok pengasih-pengasih. Heeh. Wis manut arep mbok bawane apa? Pangkur ya kena, wingi bar ning pangkur. Heeh. Kok diwarai lho ya? Iya, iya. Kula nderek belajar. Moh, aku ora nyawa apa. Nderek belajar ya, njajal penonton kene anu penasaran karo suaramu, Mbak Yu. Penasaran karo aswaramu. Iya. Aswarane ya nggonmu, aswaramu ya kaya asulingan kok iso. Heeh. Njajal kaya ngopo? Heeh. Mingkar mingkuring ungkara. Ku nak Semarangan to engko. Semarangan aku ora iso ngelek. Lah wong sing ngenggokno cengkoke jenengan dhewe kok nesu-nesu. Heeh, sing sing biasa, sing biasa. Lugu lugu lugu. Baleni baleni. Aku wong wedoke nak nyuwara ndodok. Aku diwangi yo. Padha wedoke. Mbah Uti diwangi ya. Heeh. Ya ya, heeh. Mingkar ya. Mingkar mingkur ing ungkara. Edian, apik tenan suaramu, luar biasa. Gumun aku karo suaramu. Loh, nyapa kok malah senam iki lho? Luar biasa, aku terkagum-kagum dengan suaramu. Nyapa kok kaya tetek melek ngono? Saking kagete, Mas. Oh, kagete. Heeh. Saking senenge kaya akarana. Ya. Tak tanggo ya. Iya, iya. Heeh. Akarana. Karenan Mardi. Mardi lunga iki, Mas. Mardi. Aku kelingan Mardi aku. Sing eno, sing Lamidi, sing Mardi, wah apal. Siwi. Heeh. Sinawung res mining kidung. Tepuk tangan. Sinuba sinukarta. Anu ta, sampeane ketoke karo sing guwender ngono kok ketok klop ngono ta. Alah janur ajurku, Mas. Aku ngenekne Lamidi gak iso ya terus iki kok iso. Oh, sampean karo Mbah Bandi niki? Janur ajur, Mas ki, patutan loro. Stok kenek ndase. Ya anu golekno ndas pitik sing cilik. Terus mrih kartata Pakartine ngilmu luhur. Iya. Kang tumraping tanah Jawa. Terakhir agama ageming haji. Ya, Aji. Aji, Aji, Aji. Iya iya aji ya nang kono kok. Agama mergo wong macanan disebutne ya Aji. Ajine Pak No ya. Ya. Ana kono guru. Ya diaturke ya, ninggal katresnan ya. Mangga Ndang, Mbak no. Penny. Heeh. Aku pengen roh suaramu sing kaya asulinganmu. Alak, alak. Yuk. Tinggi Mbah Uti ya. Engko nak wis mudhun dadi Mbah Sida Agung. apa ora? Ndang to. Yuk. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ning lepas sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Gak suwun rina layan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Jaran dadi jaranan jaranan jaranan. Niki ugi wonten permintaan saking keluarga PSHT dari fans saking Yogyakarta minta Lintang Asmoro nggih. Mangke dipun aturaken ya. Nang kene- Yuk, nang kene lanjut sih. dulure akeh, ha. Ya. Heeh. Aja lali awalenku. Uga mana Oke, tarik yo. Ah, Astabrata. Hey. Sak Yuk. Aja lali pawale uga tanpa janji janjiku aku kang setya satu Ya ya ya. Aku suweneng kok suweke cah nom-nom ini ku rasane suweneng aku. Jan Pengen ngelem kok kenyek tak tonyo. Ora ketarane saka ora seneng aku. Suwuk ngenes. Nggih, sampun. Makasih nggih Mbak Penny. Nggih Mbak Penny nggih. Makasih nggih. Heeh. Yes, Jan. Iki Mbak Penny ngene iki sok nek mbok sawang tekan pasuryane Mbak Penny ngene iki karakter cewek yang gimana? Yu Tumpuk. Ngeten iki. Heeh no. Niki manutan nek. Tapi galak, Mas. Oh. Momo manutane maksudnya dikayani pira-pira manut? Manut. Mboten, mboten ngoten. Pripun-pripun? Pripun Maksudnya pripun? diapa-apakno manut kula. Tenan po pira? Tenan po iya kok iso. Maksudnya dijak tanggapan. Mas, pengrawit iki kadang jengwengek, Mas. Kapak-kapakno manut neng lho. Ayo jek Joko kabeh kok. Iya ora medu. Ya, dilanjut ya. Nggih. Bubar ninggal kata saya diwalik slendro. Niki wonten sing nyuwun sesideman. Ya, heeh, Sideman sesideman. ya sideman nang lagu ae, Pak ya. Apa to artine sesideman niku napa to? Lah iya sesideman. Lah iya artine napa? Lah iya sesideman ya sesideman singitan, Mas. Oh singitan, iya. Delik. Bar nuturi Mbak Penny tak golekne sinden liyane engko dituturi neh. Mbak Sri Pesek, Mbak Sri Pesek, jumeneng Mbak Sri Pesek. Sepote sing slendro to, monggo. Yo. Yo. Iki metune sapa iki? Dong. Dong. Oke. Kenalan-kenalan disapa-disapa. Nggih, sugeng dalu. Mbak, tasik panggah pesek ta? Sehat. Sehat, Mbah. Mbah to? Lah pun sepuh kok. Iya, heeh. Menika enten pamundhut napa, Mas? Sesideman. Sesideman. Anu sing bawa ben Mas Victor. Oh, nggih. Mas Victor, Mas Victor. Ya munggah rene. Munggah. Munggah rene, Mas. Mas Victor. Mas Victor, monggo. Iki ya janur ajure Yu Tumpuk. Wakeh man, aku ya angger petuk wong mesti janure wacur kabeh Mas Hasan. Ayo naik sini, naik sini. Ngerti ya. Ya. Ganteng toh, ganteng toh. Jan gantol, ganteng kalau. Ganteng kok guantol. Jan ganteng kalau Mas Victor ki. Aja nyepelekne mbakmu ngene iki ning mempunyai suara emas. Nggih to, Ndruk. Ndruk rekmane dawa suarane ya dawa. Alon alon aja mbok sia-sia to. Iya. Aja mbok sia-sia. Ora ya. Sayangku ki yo Sayang. Sayangku. Besok Sayu. Besok duwe anak pira karo sampean ya? Paling ora anak 10. Kuwi dobol ora mak-mak. Wong jaluk anak pira? Wah, anak kok 10 lho. Ya mbok menawa banyak anak banyak rezeki ya. Betul. Ora mesti, Mas. Lha apa? Engko kadang keleleran kabeh ya enek kok iso. Keluwen malah. Keluwen. Ayo dibawani Mas Mas Victor. Mas. Bawa ning. Ah, no. Oke. Aku gandrung sapa iki? Lho yuk Mbak Pesek no. Oh, Mbak Pesek. Ya, lho, Ayo didum, karo. heeh. Aku- Bojo tuwa karo bojo nom. Aku mbane ae aku. Oh, Mbak. Ya to, aku mbiyen dadi njung tumpuk dadi mban, mban tumpuk ngono. Iya, heeh. Ya, Nggih, ya. Monggo Ndoro. Dan nang gula ya niki bawane. Nggih. Heeh. Monggo. Ya, Aku kok dodoan gak wani aku nyedek. Ya. Ndang. Kene cah. Ndang to. Oh, sek to ku yo butuh pemanasan lho. Jare mban kok nyentak. Lah iso kaya buta ae malahan. Ya. Wiwitane. Ya. Anderek sang pekek. Pekik kok pekok Apa? piye to? Pekik. Lah ya pekek iki Sing krungu pekok ki ya Krungu gendong. Lah, iya. Pekok ngono ya. Pekek. Pekik, kantuku pekok. Pekik. Priya bagus kang ngolah budaya. Alon-alon ora usah ngliyor. Arep lento. Iki angger iki angger ora aku no ya Aku- ngene iki ya eh. Grogi. Aku suwe ra petuk iki iso. Kangen Piye? to? Kangen banget aku. Ndruwedhek sembarangane. Isore melu lho. Sikir Sikil maksudnya. gringingen lho. Yo ngeres wi. Yo ngeres cah cilik kok yo ngerti ya. Aku sing mari dalange. Wis ndang diteruske teruske teruske. Ya. Yuk. Sowan menyang kutha gedhe. Iya. Bendoro terus kayung yo. Eh toh. Alon-alon. Alon, eh. Selendang kuning kang saking ukir. Iki kene tak peluk. Mas Herman aja cemburu loh, Mas. Ora. Dumateng para rawuh Oh. menika piyantun putri kados Dewi Ratih ingkang kakung kados celengan. Kok celengan to, Mas? Kok celengan to? Wong yo baguse Maksude iki kaya nek ngene nek lho. apa-apa ki sampean kan iso nyelengi Nyeleng, nyeleng. swara. Oh, nyelengi. Swarane sing apik. Ora apa-apa ya aja mlebu ati ya mlebokno weteng ae. Atimu tok Lah ben tok nemburi. Ndang Bisa tok nomor. Swara kurang permono nek wasesa ngungkrung. Kok mukok to, Mas? Mukokmu kuwi. Kowe ngetutne ngetutne gorokan kok. Sa. Ya anggrung-grung. Angunggrung marang bendera. Dia sulit yo pijer. Peh mati mati ae. Ya. Pijer ngicangake halis. Eh Mas, Mas. Nggih. Kon mang pijer ngunjukake. Kok kon ngunjuk nih? Iki lho. Eh ya Nah, pijer ngunjukake. Ngunjuk. Deni lho sing Oh, ketoke meri ya, padume ra iso to. Nggur nguntiri Putensio. Alah alah alah. Mbok muntiri sinden. Iki lho. Eh ben pereng kabeh. Sinden nek diuteri. Lah iya. Ya, tibane. Monggo diterusne Mas. Terus. Terus tresno sesideman. Dijogeti pisan iki Mas Victor. Iki iki. Luwe becik patenono timbang pisahan. Ya telaske yo. Urip ana kutha gedhe kowe tak rusokke. Yo, yo. Ya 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 yo. Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Victor. Didik-didik. Makasih Mas Victor nggih. Ya Allah. Alon. Iki kejaba minangkani pamundhut saka temanten ning uga minangkani pamundhut sing lumantar WA ya, yo tumpuk ya. Nggih. Ana sing nyuwun Lintang Asmara. Duet-duet niki. Mas Heru. Heeh, heeh, heeh. Mas Heru, Mas Heru. Monggo Mas di spote Mas karo sapa? Iya. Sing dereng, sing dereng, sing dereng. Mbak Dwi, Mbak Dwi kene. Heeh, Mbak Dwi. Mbak Dewi. Heeh. Eh, enek sing ayu-ayu lho kok. Iya. Heeh. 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 Eh? Heeh. Engko lho. Engko ae lho. Iya. Nah wis wong-wong sepi ae kok. Ayo monggo. Mangga. Kasih sepatu iki. Pun pun ngadeg kok. Wis. Wis. Kaget. Aku jane yo meh ngene. Hai, lu tenan. Ora ora ora. Ora ora. Mboten mboten. Ora ora. Ora. Ora Wis ora tak. Kok wedi men to karo Aku Bandungan. anu sikilku gringgingen. Sugeng dalu Mbak Sugeng Limbo. dalu Mas Heru. Heeh. Dateng Macanan. Macanan. Sumber Klampok. Nembe sepindah niki Mas ya. Nggih, nggih kados Iki anu ki, ndi wi? Anu. Sumber Klampok. Hari ini anu apa jenenge? Berklampok Ngenyari gamelan. Klampok. Tambah berkah ya Mas ya. Amin. Gamelan digelar mau wong tarokan ning bel. Tarokan anu tanggal piro mau ya? Heeh, Juli, Juli, 24. Juli. 24. 24. Sing petungan mengi iki malah. Oh. Tapi aku gak iso nderek, Mas. Oh, ngaten nggih. Aku- Oh, ada acara dia sendiri. Aku njejeg dhewe nang garas kono. Bae, iya, iya, iya. Njejeg dhewe. Njejeg apa dijejeg? Heeh, ya ya wis ra apa-apa ya. Njejeg selamat lho. Ki digoleki kuncine sek gak kok kaya ndingi kok. Ndak. Ayo Mas Rio. Anu sing putri swara lanang. Oke, sesarangan Astabrata. Oke, oke, oke. Suka. Oke. Ayo. Wadya Tumpuk. Dalem. Mengke perkara guyon karo lagu liyane disambung ning pathet sanga gara-gara nggih. Heeh. Kula tak keprukan delok. Heeh, slendro. Heeh. Heeh. Ditutukne. Heeh, wahyu katentrem.